Apa yang palingan hatiku boyang payingan So
ning kula mbok ampun lali ada planak bintang hijau barang penak lali batire aja ya no musik dingin ya. Ejak boleh cengkir maning tekan ijo tinggo rujakan adulai tinggo rujakan tak barang sompio apa mendoan dan awasi sing kondang kaloko elek ning pantes luas uga prasaja nonton angguk dik ning pinggiring proko yen to mathuk tur mathuk langit sumangga
wates mas neng kulon praga aku tak cilik ing tlatah Ngayogyakarta katon resik sinawang pancen tinata bisa gawe kepranan para pamirsa aduh elok emas sesawangane minangka dadi obyek pariwisata bendungan sermo dadi primadonane yakti nyata binangun ing kulon praga agak bleka wates dik sing kondang kaloka elek ning pantes luwes uga prasaja nonton anggur dik nang pinggiring rokok yen to matuk ternaduk langge-langge sumangga neng galuh dik aku
tindak pundi